Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan, pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi pawartosipun? Katur donga mugi-mugi Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah kanugrahan saking Gusti, kasarasan, katentreman lan lancar rezekinipun. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturaken cariyos cekak anggitanipun Sri Adi Harjono kanthi ira-iraan Kendi Wasiat. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Kuthaku kawentar duwe sebutan kota 1000 paranormal. Tembung paranormal upama dipertal nganggo basa Jawa, cekak aos tegese kira-kira wong sing waskita. Duwe kekuatan batin kanggo nguasani bab-bab gaib utawa bab-bab kang ora bisa ketangkep dening kekuataning panca ndriya. Sesebutan kang mengkono mau mungguhing wong lumrah temtu batin. Ha iya, embuh kono. Sejene kuwi mbok menawa uga ana kang rumangsa ayem. Saumpama ora, banjur sapa sing bakal mageri daerahku saka krodaning bangsa Demit? Kalebu Bathara Kala kang tansah kliteran golek tandha kala mangsa. Mligine tumrap menungsa Sukerta. Suprandene kanggo aku pribadi, sesebutan kasebut mahanani ati dadi mbedodok. Jer aku tus tulen anak dukun kang uga diarani paranormal. Kepriye teko ora? Bapakku dukun kondang babakan petung dina, nundung demit, penglarisan enggo jejodohan. Dene emak dukun bayi ngijeni ing desaku. Jaman cilik-cilikanku mbiyen ora kaya saiki. Sedesa bidan ombyo-ombyoan, jor-joran. Bapak sing kaceluk Mbah Wigang pancen pilih tanding. Wis umur 100 melangkah nanging isih cukat, cakut, trengginas, energik. Wecane jare bisa mati menawa wit ringin punden desa disamber bledek. Uwit saoyote gosong. Tundone wis ora kecunggah meneh golek pangan. Laku jantraning fotosintesis mandek. Tetelo bapak tinggal donya sumusul emak kang durung genep 1000 dinane. Mati lumrah. Ora dibarengi uwit ringin punden desa disamber bledek. Tiba banjur koma. 2 minggunan dadi reksane Mbok Dewor. Ngrawat, nyibini, nyalini penganggo kanthi satulusing ati.
Jeriya Endang bojoku kuwi siji-sijine anak mantu sing disihi maratuwa lanang wedok. Nganti aku meri. Teneh aku kang anake dhewe malah ora klebu etungan. Dum-dum apa-apa mesti menur anakku karo Endang bojoku. Bejane bojoku. Dene ora kesuwen anggone digawe repot bapak. Ora gantalan dina, bapak terus nututi emak sowan ing pengayunane Gusti kang murbeng dumadi. Muga-muga bapak emak ayem tentrem ing kanane. Har, mestine awakmu bisa maris kanugrahane Pak Lek Wigang. Wong awakmu anak tunggal. Clemonge Mas Mintardi nak dulurku kang nyambut gawe ning Bandung. Ngelingake nyambangi aku bareng entuk kabar yen bapak wis kapundhut. Bela sungkawa. Omong apa sampean kuwi, Mas? Kathik macem-macem. Ayo omong tenan. Awakmu rak siji-sijine waris saka Pak Lek Wigang. Tumanggape Mas Mintardi sajak merempeng. Aku ora bakat, Mas. Ora kuwowo yen maris kanugrahan ngono-ngono iku. Aku trimo dadi pedagang hasil bumi wae. Ambak ngono ya bisa tak anggo ngulihake si menur. Saiki malah wis omah-omah. Lanang wadon guru. Uga wis pinaringan momongan. Kembar lanang-lanang. Eman Har. Mas Mintardi nyenges. Aladin duwe lampu wasiat. Ora beda karo Pak Lek Wigang. Duwe kendi wasiat. Kotheke ngakeh jare kendi sing diubeng-ubengake minangka sarana kanggo tetulung marang kang butuhake. Sapandurat aku mbrabak. Raiku krasa panas kemranyas. Keweleh. Mula bener, bapak pancen duwe kendi wasiat. Biyen-biyene kendi kuburan. Uburampe kanggo syarat masrut pametake layon tumrap wong wadon sing mati nalika meteng sepisanan. Diyakini kalamun kendi kuwi kaperbawan dening sawab pengaruhe ponang bayi sing jiwane isih murni resik. Kaya kapas diwusoni, putih memplak. Suci kang dipercaya duwe kekuatan gaib lan weruh marang bab-bab kang ora kasat mripat. Kuwi bapakku, Mas Min. Dudu aku. Aku trimo tunggu toko cilik-cilikan karo mboke Dewor. Sinambi ewang-ewang momong putu. Urip iki kudu tak syukuri. Dadak kok akon mikir sing neko-neko. Elo. Urip kuwi urup Har. Aweh pitulungan marang sing butuhake.
Jani, aja kok anggap opah dukun. Ning kuwi sulihe pamatur nuwun. Rejeki, Har. Kacarita, sawise aku kedayoan Mas Mintardi, putra jenate Pak Dewi Gangde emben kae, pikiranku tansah ngolang-aling. Ewadene bareng tak laras-laras, kanyata omongane Mas Mintardi ora kleru. Apa alane tetulung marang sasama? Sauger ora dikomersilake utawa dienggo golek dhuwit, Gusti kang among tuwuh mesti bakal ngijabahi. Suwe-suwe kaya ana swaraning ati kang dumeling, ngatak aku supaya ndanggake tumindak. Samubarang ora bakal mawujud kalamun mung trima digagas lan diangen-angen. Pangan ora bakal tekan cangkem yen ora dijupuk lan diemplok. Mula kang wigati, aku kudu enggal tumandang gawe. Wayah lingsir wengi ing malem Jemuah, kaya adat saben yen bapak ngadani ritual caos dahar marang kendi wasiat lan pusaka-pusaka liyane. Meneng-meneng tanpa dikawruhi bojoku, aku mlebu kamar sengkeran sing biyene mligi kanggo bapak. Kambi prindang-prinding, aku nuli caos dahar, kembang telon lan ngobong dupa. Sabajute kendi wasiat tak jupuk, terus tak ubengake kaya patrape bapak yen kabener dijaluki tulung wong ngono kae. Aku kaget setengah mati. Tanganku dadakan dadi kaku nyekengkeng. Kendi wasiat ora gelem mubeng. Lan saking jengkelku, sagrebakan aku mangkrak krodo ngetok karosan. Kendi wasiat terus tak banting neng jerambah nganti remuk lan kumeprak suarane. Kegawa saka kagete, ujug-ujug mak betunduk bojoku nyelonong mlebu kamar sengkeran. Lan bareng renyuhi kendi wasiat pecah dadi sawalang-walang neng jerambah, ibune Menur banjur ngukupi pecahan-pecahan kendi kasebut karo tawan-tawan tangis. Aku kami tenggengen. Sajroning kahanan tidem nyengkerem, rawat-rawat keprungu swara bocah cumlewo ngarih-ngarih ibune Menur. Ibu, aku emoh helup apa? Aku elu ibu ae. Ibu Endang api nglawat Mbah Igang ndek lolo. Ibu diaji Mbah Igang kalau Mbah Edo. Aku elu Ibu Endang. Padha sanalika kendi wasiat bali pulih kaya sekawit ing tangane ibune Menur.
Wis mangkono kathik banjur mubeng gleser-gleser. Umpama ana taline persis kaya pendulume para spiritualis ning TV ngono kae. Wow. Ketemune jebul Endang, bojoku sing waris dukun. Judel mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi dados panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.